Sumure asat ya jarene lho Mas. Embere mau mah ganggu bal-balan Mbak. Lah kuwi embere nyilih masjid, Mbak. Wah, iya, dikondisikan sih, Mbak. Baju entek yo. Yo embere rapi banting-banting. Wah, jane. Iya, Mbak. Ya. Mas nika sik setunggal ajeng pelayan tumin, Mas. Sing pundi? Nika sik pojokan niku, Mas. Oh, nggih, yo Mas. Iya, oh ketinggalan kok kae nungi, Mas. Oh, diplayonke yo. Yo. Diplayonke, Mas. Piye? Apa, Mbak? Wah, iki ra keduman iki tetep. Nek ora keduman kon mbok gawe, Mbak. Tugase dadi konco cai. Wow, kayak ra keduman dulu teh. Arep melayani apa, Mbak? Melayani lontong. Yo. Yo. Ketno yo pelayan lho, Mbak. Mbak, kowe jobel kok kowe, Mbak. Dina iki. Jobel pati benar jobel kacan. Arep dobel kok niku, Mas. Oh, Ya apa-apa. iki engko kena diparut karo Mbah Putri. Sampeyan mrene wis matur Mbah Putri engko dadi golekan. Yo. Piye mbok gawe? Buka opo sih? Oh. Nggih. Yo macam sih. Tegane siji-siji. Ya. Iki sapa wae iki? Sapa wae? Iki Mbah Danu mana ndi wae? Rene, Mbak. Oh, metu ya. Piye kae? Kon rene, Mbak. Sing tak kangen iki Mbah Danu ya malah ngono. Mbah Wiro iki. Wah, ketuae malah. Piye lagi piye? Mbah Wiro, sampean rene wis pamit Mbah Putri lho. Aku gak nek Mbah Putri ngimpeni aku mung perkara jenengan urung pamit. Ora apa piye, engko dikira. Kok Mbah Putri ngomong anu Wiro kae iki nek apa mbut gawe wae iki mung ora ngerti wayah ngono iki. Ayo mulai iso biyak to. Ya apa? Ayo biyak kae. Biyak tekan. Iki tegane entuk sik enom sik iki, Mas. Mbah Wira entuk sik enom. Oh, Mbah Wira seneng sik enom jare. Turane mau wae, Mas. Yo. Dalam saya. Yo. Oh.
rondo ngarep omah. Kosek ya, Mbak. Apa, Mbak? Kutha Sewu. Kakak, niki ngersake Kutha Sewu. Kutha Sewu ki apa? Kutha Sewu. Kutha Sewu sing piye, Mbah? Sing apa? Nggih, ora kangen ra aku, Mbah. Heh. Tak piye. Nggon wong apa, Mbak? Nggon apa? Ngene iki apa? Apa? Nggone wong Mawar biru ya. Bar iki ya, Mbak. Apa? Karepe rebukan ora iku. Aku ora ngerti lho, niki ora ngerti lho aku, Mbak. Ora, ya, Mbak ya. Ya, Oh ya. Saya buku toh berarti. Nggih. Walah. Yo zaman aku wis SD. Ya, sik ya, Mbak. Ya. Saya buku toh, Mas. Mas ki diwa kan dikon menapa? Rondo sewu sanesne lho. Ora kula kok Rondo Sewu ki lagu apa iki? Sewu kutha Rondo Sewu Sewu. kutha. Ana rondo. Manggon ngarep omahku. Ngono kuwi. Ya siji-siji. Iya. Wis ya ana rondo sing ya. Ya, one by one ya, Mbak. Iya, Kakak. Ya. Ya.
he ahe he ahe he ahe he ahe cewek ing guyu saya yen ngerti aku namake saran aku saya kabeh-kabeh kira-kira mas umure 57 wis padha karo yuswane iku apa karepe aku ra ngerti saben suri aku dikirim roti yo suwe-suwe atiku saya mundhak piye mas kudu-kudu kepengin ning omahe kok dilala iku pirsa kabeh sepeda rotine dibalekke atiku tentrem koyo adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe yen tak pikir aku kudu guyu dhewe lunas yo Mbak ya rondo ngarepan lunas yo Mbak kok terus golek sik mburi omah yo Mas nek sik ngarep omah golek sik mburi omah rondo asline ora genah kok Mbak Mbak Nuk ki ora genah Mbak sapa sampean Mbah sapa oh kudu Mbak Nugroho Aduh Mas ya iki mau ngersake 1000 kutha niki mau Mas 1000 kutha. ndak duka wae singgah ki ya yo ya ngetes kondur 1000 kutha alah mau bola bali wae oh, mau wis bola saiki ngecak mulai meneh engko sik ya ora keri dhewe kok keri dhewe nggo gayang-gayang ayo maulah sampean wis bolos sampean wis bolos ora kok njur kok ngono ora iso iya kemarin kono kancane iki yo siji wae kaya loro kaya sampean piye utuh iki siji wae ora loro mesake lah iki malah telu iki Mas iki malah telu wah ya iya tadi telu oh apa meneh iki Mbah yo 1000 kutha niki 1000 kutha Iya. boleh yo Sewu kutha wis tak liwati samu ati tak anoni mangking kabeh padha ra ketendi lungamu negati Pirang taun anggonku goleki saprene durung bisa nemoni wis tak coba nglalekake jenengmu saka hatiku
kira aku leluhure, Mbah. Mosok aku sing disajeni. Reko-reko tenan bae iki. Yo. Piye, Mbah? Oh, mawar biru ya, ya, ya. Mawar biru kakak. Oh, mawar biru ya. Iya. Lek ngantri ket mau ya. Sik piye? Yo. Kae sik yo, Mbah. Ben cobani sik yo, Mbah. Yo yo yo.
Nuwun rujak jeruk, Mas. Ayo, Mbak. Rujak jeruk, Mas. Rujak jeruk sepintas